Gus, dia itu milih-milih kamu, Gus. Dale itu dicampakkan cintanya. Karena milih sampean, Mas. Iya. Ngono lho. Iki yang ever on iki. Ana ever on iki anu. Gus iki yang ever on iki cah iki wis. Abah, Abah tak telepon Abah. HP-ku satu ini mana? Abah jam sik sibuk, sik. Salahe kelas ya. Tidak ada, rasa ditelepon, ra usah, ra usah. Ora usah aneh-aneh. Dijajal lagi. Dijajal terus manis, manis tenan po ora ngono lho. Wis ra binis, Mas. Pasrah wae. Lho, lah kok nyerah awakmu, eh? Yo, Mas, wis tenan. Ngrabi kuwi kalungan omplung. Pak telepone Abah. Teles rasa cangkeman ndang, rasa cangkeman ndang nepono. Nepono. Telepon lah. Mas Ausi, jujur yo, aku lek dadi Amira ngisin, Mas. Piye? Lek aku dadi Amira saiki ngisin lho. Oh yo, lolos ngono nek dene. Oke to, Mas, kok sampean ngomong ngono, sampean lek dadi Amira sampean ngisin cah iku apa duwe isin? Lah duwe isin iki. Mau musuhnya. Apa duwe isin iki? Hati-hati kan. Yo mesti caca kan dan nikah bel ya. Hati-hati. ST, Adro ST mulai keserang. Hati-hati. Wah, pas nyerang nak yang ini dia. Kau terbang aye hari ini, Mas. Randui, randui semati kita. Yang anak Ever Ono. Anu Gus, si nyerang si rasa bermutu, enggak enak ya. Oh, Mas Wi, anak anak Ever Ono jadi makan ya randui sin. Komentar Gus SKB kenal apa sih? Pada sakit hati toh, Amira dicintai sama Gus Farid, diperbutkan sama Gus Farid sama Mas Dali. Apa-apa? Iya, iya. Kowe nyadaro, eh. Eh, bocah kowe nyadaro ngono kuwi. Nyadar. Sadar. Sadaro. Apa kok marah-marah? Ora marah-marah, saya enggak marah-marah ngono no, jane. Never on iki ya. Cara dhewe sing cah iki. Sapar-apare sabede-bedene kabit gak tau. Alah, alah omong apa? Sampai sak pecat-pecat iki opo iki kira-kira? Opo? Amira yang sabar ya menghadapi suamimu. Suamimu. Ngoco sik. Ngoco. Ngoco, ngoco, ngoco. Ngoco. Mas dikat iki sampean sarung lho, Mas. Iya, sarunge mau di Amira. Amira sarungnya tadi mana lho nangis lho, Bu. Wes, kale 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 kale. Nangis ngambil abis nangis lho Gus nangis ber ber Gus Farid sing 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 ngale.